Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Untuk ndi kon? Tak sampean. Tak kandhani malingi ketemu san. Ya apa Mi? Di Kono lho cedek kali kono lho, masjid. Oh, di kono. Alhamdulillah ya. Terus manut gowo istri, aku sak wakan Mi, aku lek ndelok koyo ono maling moro di masa niku saken tapi ya kok nyolong ngono ya. Nyolong gregeten ya. Ya aku saken. Sampe ndelok video tuh, cok nemen-nemen rek. Teko Mi sampean. Iya, lek ngono kamu sih gak gelem ndelok aku Mi saken aku. Iya. Terus langsung go nang polsek. Terus di polsek ku tibakno dibalekno tidak memenuhi syarat ngono lho jarene istri. Cilik paling jene koyo arek cilik ngono Mi koyo ini. Kok dinso sapa ya apa ngono lho cek gak meresahkan lek diculno kan ya wedine nyolong meneh. Ya jelas langsung dikodinsos tami lek arek cilik ngono. Yo sik kon kuwi nandi? Atene tuku pindang, kepengin mangan mbek pindang aku. Ya Allah, iki lho aku gawe balado tongkol, rendang, cumi, bumbu hitam. Anjene sampean wong sugih sak gedungan yang temenan Mi sampean. Ono maneh jan. Yo, jan koyo dino-dino ku gawe rendang lah. Aku lho Mi setahun pisan Mi aku ngono. Kon gawe rendang? Iya, setahun pisan selamatan ngono ku. Oleh arisan pisan tadi. Men karo sing Mi. Allah. Ayo kon ojo ngenteni setahun pisan mangan rendang ayo. Berarti sarapan aku iki Mi. Yo ta. Aduh. Kentek. Enak Mak. Mari mangan opo kon niku kok sarapan kami rendang mbek cumi. Kon masak ngono njaluk Sri. Lho, aku teko Umi ta. Aku makan ceritane tene blonjo tene tuku pindang ngono lho, Mak. Dadak aku ketemu Umi, akhirnya aku yang mangan di kono ya aku enak Mak alhamdulillah. Aku urung masak sih, tak rono mbek menawa aku lek rezeki. Kepingin ya temu aku. Assalamualaikum. Mi, Umi. Mi, Rok. Nanti sirek iki. Ditutupan jelas ya ono iki. Assalamualaikum. Wobol gak dibukakno. Luwah mak roh halus. Paling krungu swaraku paling gak dibukakno. Oh tak dongakno sereten rendang kon yo.